Goro-goro. Apa to isine kang goro-goro ing bawana Sintriayah bangun kasaput lebu. Ing akasa munyo gumaludhuk angge keteri. Dedet mangerwati ngakak kukurang graning aku. Guru Gurnita kagiri-giri. Bumi bengkah ombak anglunjak anggulung bumi. Leloro saenggon-nggon. Penandang saenggon-nggon. Sirping welak sirnaning kang goro-goro. Awit saka rahmat hidayah ing Gusti kang agung. Nyarengi wijiling para punakawan kacatur. Suka-suka ing madyaning pendopo Bali desa. Gayeng. Gayeng gumbrenggeng. Ayo kena gayeng. Gamelan aku blas gak dikai gamelan yo piye itu gak ada. Lah wong yo metumu telat lho. Ata yo bareng ngono lho. Mula nek mlaku, aku lagi teko kono gamelane rampung. Mula nek mlaku ki bareng karo kancane, Kang Gareng mlaku dhisik, aku wis mlaku dhisik. Lah kok kowe isih penak-penak karepku iki garenge takon dhisik wong mlakune iki ya ngene-ngene ora ya alon-alon. Lah ni rak ora komanan gamelan. Kene kene kene, eh, Tata Masu. Apa? Ini ada hal yang penting yang perlu dibicarakan. Kok sajake penting banget. Nah ya genah ta? Ya piye. Indraprasta, negara Indraprasta, negara anyar wis madeg. Wis ngadeg. Gilar-gilar. Ya. Dasare kratone ya becik anyar. Anyar. Paringan saka Bathara Indra. Ya, Marang para Pandhawa. Nah, iki ngene. Gandheng Indraprasta iki wilayahe ya amba. Amba. Ana salah sawijining wilayah sing durung ana lurahe, durung ana punggawane. Punggawane. Mula iki aku ngejoke dadi calon lurah. Lah nek kowe ngejoke aku ya ora gelem keri to, Reng. Ngejoke. Aku ya melu ngejoke no. Lah aku ki ora usah ngejoke wis kawula wis pengen aku pengen dadi lurah. Nah, mula saiki iki lurahe aku. Heh? Lurahe aku no. Lurahe kowe. Oh, tuwa dhewe ya. Wah, lurah ki ora perkara tuwa nom. Didelok saka gandare. Nah. Ya to. Gandare lho, pantan. Lah wong foto nang kene le dulate kono ngene iki kono kok are dadi lurah. Engko nek difoto dienggo ID card bingung. Kowe ngulatke nyandi ngono bingung. Lah ning rak lurah. Lah lurah kuwi ngene lho, Reng. Piye? Lurah ki ora perkara mung kowe wani tok. Ning rak butuh tanda tangan. Lah iya. Iya. Iya ya, ta? Butuh tanda tangan mongko tanganmu ceko. Tanda tanganmu terus piye? Apa enek lurah menika pidatonipun Pak Lurah. Ngono apa enek, ora enek. Ya meneh terus umpamane nilai para kawulane lagi arep pidato. Monggo Pak Lurah, oh nggih. Iso dipaido karo kawulamu, Pak Lurah kae iki apa ora percaya karo sing gawe urip? Nek nyontoni
nom-noman, laden ki sing penak, sing kepidik, sing kaya ngopo. Ngono. Sinoman. Lah sinoman. Sinoman nak lumrahe ngene. Ngene numplak. Lah. Kale siji rono tangane ngono. Ora ono, Reng. Dadi ra iso ya. Ora iso. Ora iso. Ora patut. Ora patut. Sing patut aku. Gede dhuwur, ya ta. Pawaan itu, rupa ya itu, gandar ya itu, pinter, melaku ya jejeg lho. Yang ngono programmu dadi lurah. Oh iya. Dicoba. Nganggo basa Jawa apa Indonesia? Basa sing kawulane mudeng no. Oh iya. Welujeng dalu para sesepuh bini sepuh adi sepuh ing kelurahan Bali Desa mriki kula minangka lurah nggadahi program mbok bilih ing mangke kelurahan Bali Desa menika saged majeng menika saben sewulan sepisan badhe kula adani tontonan kabudayan Jawi kadosta ing dalu menika ringgit tiyang sesasi sepisan. Amin. Amin. Ya. Programe kelurahan. Nah, ning ngene. Wong lurah kuwi ora ijen. Lah iya no. Nah, saiki biasane iki nek ana lurah ana cari. Ana cari. Iya, cari. Wah, cari. Lha mempeng ora jamak kemlinthi. Ya iya. Alah, alah, ora patut. Ora patut, ora pantes. Cari ora patut. Pak cari iki sing nata programe sing nyung Pak Lurah iki ming Pak cari kok kayak begitu. Bare lurah yang mlaku nggowo nang kabupaten banget. Ha, turta nak ngene to, Kang. Heeh. Umpamane lurah kuwi berhalangan hadir. Heeh. Wakile iki mesti cari. Ha, cari. Ayo ora patut. Dipaido karo kawulamu. Dadi ya ora iso. Ora iso. Ya sak ora-oran iki jare iki koyo. Ah, bagong. Awake gedhe ya to. Mripate ombo iki nonton ngendi-endi kita. Cetha. Ya. Ha nek cari koyo banyak kaya ngene iki terus juga alat apane. Ya coba cari program, program Bang. Kula minangka cari ing Bali Desa sak mangke badhe nyengkuyung menapa dados programipun Bapak Lurah ingkang enggal. Lajeng sak sampunipun mangke menika lurahipun mengke mboten wonten lan berhalangan hadir saged mangke lumantar kawula. Amin. Cocok, cocok. Bendahara wis eneng, wis eneng, wis eneng. Darane wis eneng wong isih wong gembarane iki wis dicalonke iki anake. Anake Petro, anakku no. Anake kene kok. Lah terus aku dadi apa? Kang, iki saya ono gawean nggo Gareng. Ha iya wong iki yo anyar kabeh to. Anyar kabeh. Bendahara wis ono. Sono. Cari ono lurah genah aku dhewe. Lah, isih siji. Apa? Jaga kelurahan. Jaga kelurahan. Iya no. Wis ya urung ana. Nek gelem ya kuwi nek ora ana ya. Ha wis karepmu. Ya wis. Liyane. Liyane wis enek. Dadi lowongane kari mung kari jaga kelurahan. Jogo, Pak Bon jaga kelurahan karo juru kunci. Oh. Kowe milih endi? Aku nek juru kunci? Ayo jenenge juru kunci iki ya terus kawulane. Ayo para mayit-mayit tunggu nang kono kuwi kok ya. Wah, wedi aku Pak Bon wae. Jaga kelurahan. Ah, saiki programe apa? Nah, programe. Programe wong jaga kelurahan kita sapa? Lah ya kowe arep nganggo program apa? Ya, kira- oh ya, ya, duwe, duwe, duwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula minangka penjaga kelurahan ingkang enggal. Program kula entuk borongan kentongan monggo mang do tuku. Mergo kentongan niku wajib teng omah-omah minangka tengkor. Jaga kelurahan kok are dodol kentongan iki mangsane iki. Nek jeneng program kuwi nyengkuyung programe pemerintah. Kok kowe malah dodolan bakulan kentongan iki kepiye? Lho, kentongan iki penting lho. Bener, kentongan iki penting. Minangka tengara. Iya. Nek ya bencana iki kuwi saka kentongan kok. Bener, ning umpamane kowe gawe kentongan, kuwi ra ya didomke wae ora usah didol. Didol ngono kuwi jenenge korupsi. Kowe gelem mlebu mbuhi
Ya moh nek kurang bejane iso kacau kowe engko. Penjaga kuwi ra iso entuk sambene kuwi lah nek lurah gajine pira? Ah nek lurah ki paling ora gaji ki ya 3 juta. Isih entuk lemah bengkok. Nah nek sekretaris? Ya sak ngisore lurah wong sak ngisore lurah ki cari kok ya. Heeh, pira? Ya 2,5. Nah, tegese penjaga. Penjaga pira blonjone? Ah. 300. Nah, 300,000. Telung atas sewu? Telung atas, mung jogowe kowe turu lho. Kowe ki wonge antukan. Nek jogo malam, jogo kelurahan, kowe mesti turu. Seto telung atas sewu ki wis ora masuk UMR lho kuwi. Ayo mpuh, pokoknya kuwate kelurahan ngono kuwi kok. Apa padha-padha ngono ambek ngelamar ning balai desa dadi laden. Laden kuwi malah mung sithik. Kowe desa laden apa? Laden tukang batu. Ora dipercaya laden. Ora dipercaya. Argo ember isi... parkir parkir wis enek parkir iki wis tak konke cacah kuwi karang taruna lha terus aku dadi apa wis aku ki tuwa dhewe kok mbok rekasake iki aku ora trimo lho iki lha ora trimo areng apa kowe lha apa arep nesu ayo nesu no ana mung musuh adi adine ra apa-apa aku lha kok iki mbok ngelingi andakno bapakmu nek anu ora wedi aku rumah saku kaya kaya iya tangane sandunge klik karono-rono kok rumah sakniki ora arep kowe wong loro tambah bapak ora mundur bapak ra wurung wong ngantukan mripate rembes anak iki kudune ngajeni karo wong tuwa lho reng ha kok kowe arep wani karo bapak lha witene aku mbok sia-sia lho ora dideke sia-sia ki sapa nyatane ngono kok sedulur tuwa blonjone sithik dhewe ora trima. Ora trimo ya wis gelem ngono ra gelem ya ngono kok rumah sakne jare ora nek kelurahan. Enek bar tak bangun. Lah nyatane aku kon jaga mung 300,000 kok. Lah kowe gelem ora nek ora gelem tak goleke wong liya. Ayo. Aja. Iki timbangane. Ayo ora gelem kok niku ora gelem. Ngono kok sumbar. Ngene, engko nek kowe nampa blonjo, gandeng blonjoku ki mung 300,000. 300. Aku kudu mbok perseni. Nek ora kuncine kelurahan tak deleke. Lho kuwi jenenge arep ilok. Aku nggawa kunci dobel. Nah. Terus karepmu ki kunci dobel. Dadi jaga karo jaga kelurahan ki men kelurahan iki. Kudu manut malah lurahe aku kok kowe ngeyel. Wis manut apa ora? Wis manut apa ora? Moh, gelem manut ora? Ora. Eh, bocah-bocah kok geluk dhewe. Karepmu piye? Heeh. Kowe ngewangi. Lho, piye to? Aku kuwi elek-elek aja nganti cecongkran. Atau keran kok sing mbok seneni aku to, Pak? Lah perkarane saka sapa iki, Mang? Ki? Wah, Petruk sing tak sengeni. Piye? Ana perkara ki bisa dirembuk sing becik kene ngopo? Wis tak rembuk. Kowe ora hormat karo sedulurmu tuwa. Aku ki jane wis rembuk karo Bagong ya, Bagong. Gareng ora ndek gawean dine gawean. Gareng ora trima gawean. Gareng ora kepiye coba? Perkara dum-dum gawean ngono. Ngono kira marai congkrah to Pak ngono kuwi. Apa ya ana? Saiki sedulur tuwa mung kon jaga kelurahan, blonjone sithik dhewe. Lah aku gelem ngono. Kuwi anake wong edan ra nek to? Lho, malah wong edan. Ha. Anak-anake wong edan lho kuwi. Ngaku bapakmu wong edan. Pak iki wong waras kok mbok edane danke. Lho, aku ki cerita Pak. Petruk karo Bagong kuwi. Ya, ya. Dadi lurah karo dadi carik, lurah karo carik ya. Banjur aku mung kon dadi penjaga. Lah kok blonjoku sithik dhewe? Lah aku penjaga muat. Lah iya, penjaga kuwi ra penting. Ya penting jaga keamanan kuwi. Resike gawe regenging latar ana kelurahan. Lah kuwi aku ra trimo. Saiki ngene, Pak. Nek jeneng gawean, wong nyambut gawe ki rak sing ditonton gaweane. Nek gaweane apik blonjone ya akeh. Ora ngono to? Iya. Nek gaweane abot blonjone ya apik. Nek gaweane angel kuwi blonjone ya gedhe. Lah mung gawean iki resik-resik tunggu diglok ngene kaya reca kok. Eh aja nyepeleke dupeh tukang apa kuwi mau? Penjaga, jaga. Tukang jaga kuwi ya abot sanggane. Yen ono apa-apane kuwi dadi paran pitu tuan ngono. Nah. Aja mbok sepeleke. Lah mongko ki kelurahan anyar ya, Pak. Nah, njaluk mundak rae. Cungkrah. Njaluk mundak kowe karepmu. Ya perkara mundak kuwi engko dirembuk keri. Tak undaki 350. Mundake mau 50. Lho nek sing bakune wis mundak.
Iya Pak, gabungmu. Ini toleh. Iki rapodo Mahargyo. Atek ing negara. Negara Indraprasta, kowe ngerti dhewe to? Ya. Negara anyar kuwi pancen nangsare ya tiba becik Indraprasta kowe mau kasunyatane akeh para nalendra, para satriya padha ngeyup ngayom nungkul tansarana ginebaking pupuh ngono. Pengin pirukunan. Dadi negara Indraprasta kuwi iso ngrukunke manunggal sarana tresna asih. Gemah ripah lo jinawi Kertaraharja. Sik Pak, kowe sing dadi pengarep. Lah piye to? Rikala wisudan ki ya melu ngrawuhi, melu nyekseni. Ya. Negara Indraprasta ki ngandhung landesan apa kok iso ngrukunke wong pirang-pirang? Kuwi landesane manunggaling tekad golong gilik antaraning para kawula lan pangemban-pangemban bating projo, no? Manunggaling rasa, manunggaling tekad lan karep babarake pagawean lan pikuleh sing becik, no? Lah kowe mau manunggal mau di klumpukake ya dadekke siji ono grangger utawa paugrane. Paugrane apa Pak? Paugrane apa Pak? Pancasila. Pancasila. Pergonyono Pancasila kuwi. Landasan iki Pancasila. Harus mumpung lagi. Tinggalku sebagai landasan yang berpancasila, ideologi satu nanti, menjaga persatuan dan toleransi, menjaga kita kita menyambut kasar, tekan yang tunggal untuk dimakankan, bunda kita. Becik tenan ya Mars, Mars Pancasila. Krungu-krungu ngene, Reng. Lagon anyar iki. Jare arep maju tingkat nasional. Oh iya, dinggo lomba. Nah, iki karyane sapa, Reng? Karyane Ki Untara sarjana seni. Karyane Ki Untara. Elok tenan. Nderek ndedonga. Muga-muga sesuk yen wis maju ana tingkat nasional bisa dadi juara. Atau polusi madu. Atau si pangeran saka negara Wirata iki ya. Ngrakit gedeng kok ya titis men ya. Iya. Gladene ya bendina kok mulo nyatane iki kaya ngono kuwi diudi tenanan kok. Bener. Pengen diudi iki piye. Barang iki nek diudi ya mesti ana hasilnya ana becike. Ora ana barang angel sing barang kuwi ketok. Bener. Barang sing ketok mata diupaya arep wangel iki dadi gampang. Bener. Ya. Terus saiki kersane Bapak? Wah, ngene to Le. Iki rada kelimput bendaramu iki kok ya neka-neka wae. Lire Pak, ndaramu Pandhawa kuwi kok ya eneng-eneng. Ngowahi adat lupiya ngono. Kok dadi dodo. Kasukan dadu kuwi ra dadi larangane negara. Kenapa kok diterak dhewe? Lah apa bapak ora ngimutke Ndara? Wis tak elingake bendaramu kuwi nanging puguh tan kengguh lawan bapak ngono. Oh, lah terus sitane?
Ditane piye? Ya wis dadi pamomo ngayo diulati. Mbah mengko dadine. Oh ngono. Antos dicedhaki nek cedhak didoi. Ayo, Pak. Semare koden Prayitno semurire iku ambale. Oh